Angka Wijaya diranyap ranyap ranyap. Wah, mutiar kowe Angka Wijaya. Ayo masuk. Abimanyu ranyap. Ayo ranyap. Abimanyu ranyap. Abimanyu ranyap. Patani balik.
Wet lemening kalangan gelar pandan muncar sorot ketunang serentan padang kasolan pajar purnaming gegono dasar mungso kebigo ilahing awik nam mastu namasidam mastu silah mringiwang jagat karono siram tondo kawisiksaning bisono sono sinawung langing lupa estu masles tantu lampeng judo jinan tur-tutur katulo tetilo tulat miring prading prasedya winersita ngupaya pramestra hitung ing jaman purwa winisuda trengkang dinama dama winardi tameng lelata mangke tekap wasananing gubita irengging prambang matumpa-tumpa marma panggunggung sang mrengkata
Ya sirep data pitana nenggih ucapa ingkang kaekuwadi Dasa Purwa. Eka wilang sawiji adilin wih dasa 10 Purwa tembung wiwitan. Nadyan ngupaya praja sewu tananduk sadasa satus datan langkep kalih. Ucapa kang kinarya pambukaning kinarita ing dalu punika nenggih adeging pesanggrahan Bulu Pitu. Ya pesanggrahan Sewuntana. Yen katandra katon angeng wong ejanira pesanggrahan manter mawa cahya sundul ngawiyat. Mung kapun peteng surum sarna ting pratangga pati karana lebet wis tumampak ing perang Baratayuda Jaya binangun. Senadyan Nalindra ing Astina jejering ratu nanging kathah abebala raja datangaken para kawula dasih senadyan Ratu Mancanegari sami manungkul wonten negari ing Astina datan kinarya nebaging Pancakara pranyata amung kayuyun yen daya bebayaning kautaman nanging kelenggan menika sang nata ing Astina dumunung wonten ing pesanggrahan Bulu Pitu jejuluk Prabu Jaka Pitana ya Prabu Gendari Putra Dastratmaja Raden Kurupati ya Prabu Trimamangsa pinuju hari sajuga tiyang agung lenggah wonten ing Dampar Gading sigra mulat marang pasebani para kadang para pepunden suprambah para prajurit ingkang samya aglar wonten jawining pesanggrahan Bulu Pitu ingkang keparengaken punika warnanira Nindra mantring parsa Rekinawati Sengkuni ya Pempeng Soman ya Raden Trigantalpati senajan bebasan sampun sepuh nanging tuhu den tresnani dening para kadang yang kawula Rekinawati Sengkuni mengkeraken marang Nalindra ing Mandaraka iku warnanira Prabu Salya kaleres mara sepuh marang wagung ing Ngastina bawanira wong agung wis dangu datan pinanggih ingkang Rama Prabu Salya kawistara kapangraosing tias sigra denya ngadarani wonten salebeting pesanggrahan Bulu Pitu Prabu Salya mengkeraken marang nujeming para Kurawa ing lenggah wonten prapan ing Sokalima iku warna sang Pandhita Drena dan Nyangkung Bayana Pandhita kang wis wegik mateng semet dini dasar bontos kawruhe mila datan mugal kalmun minangka dadi guruning Pandhawa dalah guruning para Kurawa sang Pandhita Drena mengkeraken marang sang Adipati Karna lenggah wonten ing Ngawangga wong agung Wisnu dangu datan nyangking ngroko kawistara kapangraosing tias sigra denya ngacaran lenggah satata sang Adipati Karna ya Raden Suryatmaja Raden Surya Putra
kapitang beteng ing negari ing Astina duk nalika dereng perang Baratayuda. Sang Adipati Karna mengkeraken marang Raden Kartomarma. Pasebanira ketingal ambeber kanca temengota mungkul muka Yayah Kunjung Kisma awit ajrih lamun tok kalpatan denya ngadhep ngabiyantara. Raden Kartomarma mengkeraken para wadyabala ing ambantu marang Ngastina. Pasebaning para prajurit ndabar Indra Samudra kambing padaratan wonten jawining pesanggrahan Bulupitu. Ingat Embusana Markata jejer abrit sinawang saka Mandra pindha Giri Pawaga. Giri Gunung Pawaga genilir pindah Gunung Klagar Dauna. Ngagem busana jenar jejer kuning sinawang saka Mandra pindha Podhang Macar Wuwan. Ngagem busana Kresna jejer cemeng Cinandra pindha Dandang Kraton Wangsa Punarpa. Ingkang ngagem busana wiris jejer ijo Cinandra saka Mandrawa Yayah tandur nedeng-nedeng gumadung kawistara ijo raya-raya kawuryan. Ingkang ngagem busana sembagi jejer sembagi pindha Sekar Setaman. Sirep datan wenten kang sami imbal wacana. Rening Mandira datan Obah Maruta datan Wampah. Sakota wong agung ing Astina ning Kadya Tirta neng Kadya Toya. Kadyarga yen Katandra wong agung remu-remu kaya dene sleting sasangka ing katawengan ima. Karana menggaliaken parang Baratayuda ingkang ndungkap sedasa dinten. Teka mangkono wong agung wis arsur maindaya. Wargi paseban wonten jawining pesanggrahan. Ayo kanca jajar kang seklorot. Yo sak.
lengleng ramyang ningkang sesangka kang aku menyar marengga ruming puri makin kang tanpa sireng pingkang umas lir mas muruping langit tekewan kang sarwa tawing nyo sinawung saat sekar si nucit ukiwan sang penuh hati yoromrem alanggan lan nata Duryudana lengleng katining kang awan sobo-sobo ing Astina para tekeng Tegal
karya Iwa Kresna Gunira Sireng Prasurama Myangkan Rajanaka Tulur narada Pangyo Tegal Luri milu karya Iwa Kresna Sang Bu Pati Seribu Pakti Unirbeda Binara Cipta sing mirati wang bawana langgit Pepunden Lawontan Mercawada Paman Arya sampun ngantos kejoting penggalih Begenira manira wiji Paman Mlasa Jenar kula non nggih anak Prabu dahat kula tampi dupi nampi sabdanipun Anggir Prabu ingkang mentah ingkang bapa kepatihan sabdanipun anak Prabu amimbeta nadaya kasus santosanipun ingkang bapa kepatihan nggih Engetipun ingkang bapa kados mboten kirang setunggal menapa sowan wonten saklebeting pesanggrahan Bulu Pitu. Nggih keparing ingkang bapa ngaturaken sungkem pangabekti mugi kunjuk andhapada kula non inggih anak Prabu. Manira tampi kanthi bombong raos sing manah kacena paman saged njunjung wibawanipun ingkang putra manira ingkang menika kepareng dipun prayoga kenenggah langkung rumiyin Paman Arya. Kula non nggih kados sampun boten kirang prayogi pismanipun ingkang bapa kepatihan. Kula non inggih anak Prabu. Semanten ugi pepunden kula Kanjeng Romeng Mandaraka sak sampunipun lenggah kanthi prayogi ingkang putra Bakenira ngaturaken pambagya panagrami manggih kaluran rawuhipun Rama Mandaraka wonten salebetipun pesanggrahan Bulu Pitu. Yes tungkur jagat Manik Raja Diwagu anak Prabu seklangkung katedha kalingurda sih para martanipun Anggir Prabu rementah ingkang bapa sabdanipun anak Prabu saged ndayanana kasantosanipun ingkang bapa dasat kula mboten sanes pudyastutinipun ingkang bapa nggih tumunten platuri nampi kanthi suka retnaning penggalih inggih kula tampi kanthi bombong raos sing manah Rama ing Mandaraka ingkang menika kepareng dipun prayoga lenggah langkung ruin inggih anak Prabu kados sampun boten kirang prayogi praptanipun ingkang bapa ing Mandaraka semandugi Paman Durna sawetawis rawuh ingkang putra Bakenira ngaturaken pambagya panagrami pamanujung kana pleguduk manyar-manyar selikur dinaga managa blana lukus walu gimbal hawala kula tampi kanthi bombong raos sing manah kula nggih boten kadosa sabdanipun anak Prabu minangka dados kekiyatanipun ingkang Bapa Kumbayana
Puja pangistawanipun ing bapa kewala tumunten klatu nyampi kanthi suka retnane penggalih. Mekaten anak Prabu, yoga kula niki. Dahat kula pundi minangka jimat sih peparingipun paman Dunungirmantah ingkang mutra Bagenira. Keparengipun prayogaken lenggah langkung rumiyin paman Ujum. Nuwun ngestaken dawuh Nger, kados sampun prayogi anggen kula ngadhep ngabiyantara. Wiwit wonten Jawi kula. Mekaten paman Kumuyana. Semanten ugi Kang Mas Adipati sawetawis rawuhipun ingkang rayi ngaturaken pambagya panagrami Kang Mas Ngawangga. Yastungkara jagat manik raja Diwagu. Yayi kadangipun pun kakang. Engetipun ing ngraka kados mboten kirang setunggal menapa prapta wonten ing pesanggrahan Bulu Pitu. Puja pangistawanipun ing ngraka kewala Yayi tumunten katu nampi kanthi sukartaning penggalih Yayi Prabu. Sanget kula pundi minangka jimat sih kadarmanipun Kang Mas Ngawangga. Keparengipun prayogaken lenggah langkung rumiyin. Inggih ngestaken dawuh Yayi, kados sampun boten kirang prayogi praptanipun ingkang raka. Sumawana Dimas Kartomarma luwih dhisik prayogakna bisawan jeneng para Yayi. Inggih ngestaken dawuh pangendika dalem Koko Prabu keparing ngaturaken Rayi. Ngaturaken bekti kunjuk anda padha mawantu-wantu. Ayo no niki. Iya pun Kakang Tampa Dimas Kartomarma. Kejawi saking menika kawula kunduraken pulusanipun Kanjeng Rama ing Mandaraka. Yastungkara jagat manik raja Diwagu. Yoga kula ing dahat kula tresnani anak Prabu. Gragaban raos sing manah ingkang bapa dupi midhanget sabdanipun Anggir Prabu yoga kula mantu. Wonten wigati menapa nggih? Ndadosna kawuningan Rama Mandaraka ingin dadosaken telenging penggalih mboten wonten sanes kelenggar menika sampun tumabak ing perang Baratayuda ndungkap sedasa dinten mlampah ingkang mangka saya kekes wontenipun pesanggrahan ing Bulu Pitu karana nalika dinten kapengker nembe sedanipun Kanjeng Eyang Resi Warabisma ingkang gugur wonten paprangan Kanjeng Rama Prabu. Inggih lajeng keparingipun kados pundi? Dene semunipun Radi Kuciwa ing penggalih nggih. Saksedanipun ingkang Eyang Sang Resi Warabisma ing dadosaken Kuciwa raos sing manah kejawi namung Kanjeng Eyang Warabisma nalika majeng dados Senopati Utara Wiratsangka seta pejah wonten paprangan karana saking dayanipun Eyang Warabisma nanging kuciwanipun Rama Kanjeng Eyang Resi Bisma gugur wonten paprangan namung kaliyan jejering wanudya. Kula rumaos ribeng manahipun karana para Sri Kandi menika namung jejering putri. Kenging menapa saged nyirnaken pepunden kula Eyang Resi Bisma. Ingkang mongko menawi kula mangertos Senopati saking ngamartos daya tumpes tapis seta Utara Wiratsangka jer menika kegiatanipun para kadang Pandhawa sampun gugur. Menapa sebabipun Eyang Resi Bisma namung sedanipun kaliyan putri pun para sekandi. Aduh, ndadosna kawuningan nggih Yayi Prabu perkawis sedanipun ingkang Eyang Resi Bisma menika karana saking Wara Sri Kandi menika mboten perlu dipun penggalih raos sing manah menapa kinten-kinten Pandhawa menika ngeculaken dom sumebing tirta laku sandi
saged numpes pepunden kula Eyang Resi Bisma sampun menggalih mekaten menawi ingkang Eyang Resi Bisma menika mbok bilih sampun mangertos jar menika pandhita ingkang Seti Mandraguna lahir trusing batos kula kinten upami wonten dom sruping tirta wonten laku sandi pandugi kula ingkang Eyang Resi Bisma sampun prisa saderengipun mila anak Prabu sampun menggalih ingkang sanes-sanes jer kula kinten titamreca pada menika namung gumantung sedreming lampahi keparingipun Bathara ing Akarya Loka wonten bebasan ginedhangana kinuncenana yen pancen menika sampun garising sirna boten badhe kirang wargi mila saking menika jasanipun para Sri Kandi menika jejeripun wanodya nanging watakipun watak prajurit kendel mila saking menika kula gadah wawasan bilih Eyang Wara Bisma menika nggenipun seda sampun mangertos saderengipun winarah kedah saking tengenipun pun Wara Sri Kandi mekaten anak Prabu yen dipun penggalih kanthi lebet kula menika malah kecalan ageng-agengan ingkang rayipun Rukmarata menika kula gadang-gadang benjing dados ratu ing Mandaraka ewa semanten malah pejah wonten paprangan ingkang tanpa labet karana dipun titih gada dening Sita nalika semanten manjing ing yudha nanging kula pitados panguwasaning Bathara ing Akarya Loka pancen menika sampun pinesti telas tulusipun yoga kula ingkang rayi Rukmarata mila saking menika anak Prabu sampun menggalih ing sanes-sanes utawi kagungan raos Cubriya dhateng kadang-kadang Pandhawa ingkang bagen wedal menika lajeng dipun penggalih saklajengipun Bratayuda kados pundi sinten ingkang tinuding minangka dadi Senopati Agung mekaten anak Prabu kaluhuran sabdanipun Kanjeng Rama Mandaraka dados bombong raos sing manah kula Paman Arya kula wonten pangendika ing dawuh anak Prabu lajeng kados pundi wedal samangkih kinten-kinten sinten ingkang dipun pitados minangka dados Senopati Agung inggih menawi wawasanipun ingkang bapa nggih mboten wonten sanes kedawi namung ingkang bapa nggih Kakang Durna jer menika pandhita ingkang wis sampun limpat ing pambudi bontos kawruh utawi olah kridaning Pancakara sampun boten badhe kekirangan langkung-langkung Kakang Durna menika dados guruning para Pandhawa inggih guruning para Kurawa kula kinten upami menika mangking dados Senopati Agung menika Kakang Durna panginten kula para Pandhawa sampun boten badhe gadah pengajeng-ajeng yen badhe unggul tentu kawon dernyatanipun Pandhawa menika dados yoga siswa kelayan Kakang Durna mila saking menika nggih panginten kula menika mangking malah para Pandhawa saksampunipun priksa Kakang Durna dados Senopati Agung kula kinten malah para Pandhawa sami pasrah bungkukan kelayan wakne Durna jer menika nggih guruning Pandhawa mekaten saking aturipun ingkang bapa kepatihan anak Prabu nggih marem raos sing manah ingkang putra Bagendira kaluhuran nggih Paman Durna kandhak lekuduk manyar-manyar sikul jinaga managa plana aluku swaluke hawala nuwun wonten pangendika ing dawuh nggih mboten lidah sinambet kelenggam niku Paman Durna badhe kula pasrahi minangka dados Senopati Agung kula dados Senopati Agung mekaten matur nuwun sanget katihna anak Prabu menika tasih pitados dhateng
Ingkang Bapa Kumbayana badhe menika ketingal kula sampun sepuh bukti nyatanipun paduka witados kelayan ingkang paman matur nuwun sanget pancen menika sanget anggih kula ngajeng-ajeng nggih anak Prabu Sudana la sak sampunipun paman Durna minangka dados Senopati Agung lajeng Senopati Pengajeng utawi Senopati Perang sinten nyuwun pangapunten dalem sewu Yayi Prabu wonten dawuh Kang Mas Adipati upami kepareng ingkang Raka Ngawangga minangka dados Senopati Perang yen paman Durna minangka dados Senopati Agung menika mangke dugi prayogi paman Pandhita Durna jar menika tanggal jawabipun paman Ujun Angger Adipati Krena inggih wonten dawuh ing pangendika paman. Menika sampun perang Baratayuda, perang mawi tatanan. Senadyan para satriya, para senopati tasih kathah. Namung Angger Adipati kemawon kula aturi rumeksa kawigatanipun ingkang rayi anak Prabu Duryudana. Mekaten nggih Angger Karna. Inggih ngestakaken dawuh pangendikanipun paman Kumbayana. Namung kula suwun kanthi sanget anak Prabu Klaturi pasrah dhateng ingkang Rama Kaka Prabu Mandaraka supados menika mangke ngawat-awati ingkang bapa minangka dados Senopati Agung. Inggih kaluhuran paman Kumbayana. Sidhem jroning pasewakan nyata tanana kang samya nyado kaperbawan Sri Nalendra Utama mangun maun kaunengan lermu sing duka cipta berbudiman dono raras kepareng matur sanipun anak Prabu Suyudana wonten dawuh paman Ujun rehne ingkang Bapa Pandhita Durna sampun dipun pitados minangka dados Senopati Agung kula badhe ndapuk Senopati Perang ingin minangka kangge gelar menika mangke kula badhe ndamel gelar Gajah Meta utawi Gajah Ngamuk minangka dados telalening gajah menika ingkang arayi Bogodenta lajeng pengawaking Dewi Pangga ingkang Bapa Kumbayana lajeng bau kanan bau kiring menika ingkang rayi Gretapati Patiwersaya lajeng suku menika ingkang rayi Tirtanata menapa dene Bulisrawa suku ingkang wingking menika Kartamarma menapa dene mangke ing badhe kula tuting minangka dados Senopati Perang kaluhuran sabdanipun paman Kumbayana yen mekaten kepareng ingkang Bapa Kumbayana nggih medal Jawi badhe rembagan kalian Senopati Perang samangke badhe majeng wonten Rananggana kula langkung niraken sugeng tindak ngatos-atos paman Ujun paman Arya kula wonten pangendika ngadhawuh anak Prabu pegeni Romaniro pitados midhalaken para kadang Sentana Prawa wonten sak njawinipun pesanggiran Bulupidu inggih ngestakaken dawuh terwaca pangendikan kalilan ana ingkang bapa nyuwun pamit medal Jawi midhalaken para Senopati Perang melangkung niraken sugeng tindak ngatos-atos paman Plasa Jenar
senajan ingkang bapa anak Prabu Kalilarana badhe medal Jawi saperlu ngombongi para senopati perang ingkang dipun dombani dening Adi Pandhita Durna minangka dados senopati agung. Langkung niraken sepirindak ngatos-atos Kanjeng Rama ing Manduraga. Yayi, semanten ugi ingkang Raka Ngawangga senajan minut mboten dados senopati perang, kula nyuwun pamit badhe nderek ngawat-awati senopati agung sedya manjing wonten Pawidan. Langkung niraken sugeng tindak Kang Mas Adi Patikra. Dimas Kartomarma. Nuwun wonten pangendika ngadhawuh Koko Prabu, aja krunden gawe metu njaba perdandanan. Inggih, matur sedika. Tulwata dawuh ing ranyun medal Jawi. Ati-ati aja krunden gawe Dimas.
Merta paman lenggah inggih Nungsung Wertaman halo papo tingguh inggih halo papo mangket kurda sruma panggah tekaping para wanda sumahaping pabarisan ora nanggono magawe gelar sira wang-wang jagat dewa Bathara Paman Narya ingkang putra Turi Laya Bagadanta Nungsung Werta Paman ingkang putra Gerdapati Nyadong Dawuh ingkang putra Warsaya Nyadong Dawuh man iya man ingkang putra Bulesra Nungsung Werta Paman Paman Narya ingkang putra Tirtanata Nyadong Dawuh nadyan ingkang putra Kartomarma Nungsung Werta Paman badhe ngajeng nderek sipun wonten pengkeran dados duni dungkap anggen kula nampi mila Nyadong Dawuh Paman Narya yung anak-anakku Kurawa nek dong nampa dawuh wae Nungsung Werta pating brenga kaya cantroka kudanan ning ya kuwi nek dong ana gawean ting telesep mayeng-mayeng ya karang sing jenenge kaya aku ki dadi pengarep ki abot sanggane bocah akeh 100 lap cacahe durung prajurite iya monggo ya neka-neka tegese iki werna-werna solah
tingkahe solah bawane. Saya kae Bulis Rawa kae. Nek muni nungsung werta serone ora jamak. Nek kon gerong klingking-klingking ora wani seru. Nek donang kendaraane gentolong kae. Serone ora jamak. Saya kae Kartomarma kae. Senengane iki anggere muni oleh amplop dilingi-lingi sithik. Kira-kira mengko ora kaya wingi cuk glendengan kae. Ya karang sing jenenge bocah akeh, aku dadi pengarep kudu sing sabar. Ana bebasan dodo jembar. Usus kali weteng segara. Nek sing ora ora apik meneh ki cek trasi ae. Kaya yo-yo ngono ae. Nek saka omah iki tata-tata mempeng kae ning ku anggere wis perang pisan ngono to gledak. Ora ana gunane paling-paling yuk ngenteni kancane kae. Biasane ngono kuwi wong cah akeh ya werna-werna. Mengko tonggir anakku lanang Boga Denta. Wonten paring dawuh paman. Apa meneh anakku lanang Ger Bulis Rawa. Lho aduh iya. Wala-wala kuwato. Iki bocah apa iki? Aming muni kula man kok nganti piyai sak trata kaget kabeh. Riti man mari nek pun mati. Dandang sumyang ampun malih niki wonten panggihan para kadang senajan wonten nggih manten kula nek nyuwara nggih ngeten iki. Ya sekarmu. Ora iso tak kandhani, mboten saged. Pancen bocah ora genah kuwi ora kena kanggo patuladan marang para adi-adimu. Purun nggih ngeten mboten nggih ngeten, Pak. Ya wis sakarmu. Rungokno ya ngir. Aja padha saur manuk nggonmu nungsung werta. Inggih, Stika. Anak lanang Boga Denta. Wonten dawuh paman Prasa Jenar. Apa meneh Gerdapati Patiwersaya. Wonten dawuh paman, kula wonten pangandika paman Prasa Jenar. Dadi pangertemu natkalana jroning pesanggrahan Wulupitu ingkang karembug dening kabeh para kadang munggahing para papundhen. Kejaba amung iki Bratayuda wis tumapak 10 dina mlaku iki. Sing dirembug sedane Sang Resi Wara Bisma Swargi. Lah iki ndapuk minangka dadi Senopati Agung Wakne Palibaya. Ya Kakang Durna. Lah perkara mengko anggone nata babagan senopati perang kuwi gumantung ana astane Wakne Palibaya. Iki mugi-mugi kula menika mangke dipun patah minangka dados senopati perang. Ngaten paman. Lah iya, mengko gampang. Mangke to Wakne Durna. Kula wonten paring pangendika Adi Arya. Rene menika sedaya para Kurawa sampun makempal. Langkung-langkung anak kula Boga Denta menapa dene Gerdapati Patiwersaya sampun ngabiyantara. Gumantung panjenengan monggo kados pundi anggenipun mrenata barising perang. Oh, nggih ngestakaken dawuh Adi Arya. Mangke to Angger Prabu Boga Denta. Wonten pangendika ingkang dawuh paman Kumbayana. Apa dene anakku Gerdapati Patiwersaya? Wonten dawuh, kula wonten pangendika ingkang dawuh paman Durna. Menika mekaten nggih, Nger. Rene ingkang Bapak Kumbayana dipun pitaya minangka dados Senopati Agung. Menika gelar badhe kula damel dirada meta utawi gajah ngamuk. Ingkang Bapak Durna minangka dados awaking gajah. Angger Prabu Boga Denta minangka dados telalening gajah cucuking ajurut. Sagah menapa mboten anak Prabu? Sagah paman. Pancen kula anta-anta kula ajing-ajing benjing menapa kula minangka dados senopati perang karana kula ngantos dumugi sabrang pisah kelayan kadang Astina menika kanthi Werkudara
menapa dene Janaka ingkang damel kula ical saking Astina. Mila kula badhe malas ngudi tuwuh lara wirang. Mboten terima, mboten lega yen dereng saged njuwing-njuwing Janaka dalah Werkudara. Nah, niki mangke gampil-gampil. Banjur kowe anakku loro, Girtapati Pati Urasaya minangka dadi bebauning gajah. Isnika. Tirtanata apa dene Kartamarwa minangka dadi sikiling gajah ingkang mburi. Iyi ngestaken dawuh Paman Duna. Isnika pamanku Mayana. Mila saking menika samungantos ajrih ing rekaos Anggir Prabu Bagadanta. Kula aturi jampangi lampahipun ingkang Bapa Dasatula mugi menika mangke saged ngiringaken para kadang Pandhawa. Iyi ngestaken dawuh upami menika mangke kula badhe ngrekaken wadyabala saking negari Turilaya menapa Paman Durna kepareng. Oh, malah kepasang yogya sanget. Kepasang yogya. Tegesipun kleresan. Menika mangke para Pandhawa kantun nyepengi cek terus taleni lan pateni ten. Isnika dawuh pamanku Mayana. Sampun cekap Adarya? Inggih, matur nuwun Wakne Palibaya. Kabeh anak-anakku Kurawa. Apa meneh para prajurit. Glo. Aja nganti padha sarumana. Yen nggugu aku kowe siaga gegaman. Tumbak sing abang do diwarangi. Bedhil sing buntu padha dikoroki. Iki stika. Yen ganti landian tumbak golek kayu wali kukun yen ora ana kayu janglot ya cukup. Sabab mengko nek ana tumapak ing gawe mungsuh marang prajurit saka ing Ngamarta kudu tumandang karya. Nganti tumbake putung landiane kena nggo nyambung perang. Iki stika. Lan kabeh wae sing padha prayitna. Mengko bendhe pisan tengara mlumpuk, kaping pindho tengara dandan, kaping telu tengara mangkat. Iki stika. Wis padha saguh. Iki sagah. Lah nek saguh sing prayitna ngati-ati. Aja nganti kerunden gawe. Nek tumbak kuwi ngadeg siji ya ngadeg kabeh. Yen rubuh siji ya rubuh kabeh. Aja nganti mengkono sing tumbake ngadeg ana sing rubuh ndak nyocok kancane dadi gawe. Inggih. Ening iki tumbakku ngadeg iki kepiye? Ayo becike kanca kabeh iki tumbake dideke aja ana sing rubuh, aja ana sing ngadeg ndak mengko nyocok kancane. Stika. Bendi pisan tengara mlumpuk, ping pindho tengara dandan, ping telu tengara budal. Mung jir tret mungkir tret brek dubrang